Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih niku diterusaken wonten salah setunggale kitab jamaah tanglet. Dos pundi ingkang sing enten Jawa niki? Lah niku nggih. Nggih kula sampaiaken sak benere. Sesungguhnya niku wau ajaran dari imigran Timur Tengah yang berdarah Yahudi, sesungguhnya non muslim yang datang ke Indonesia ini. Nggih, menapa malih di zaman Belanda menika. Mana mungkin keturunan mereka jadi waliyullah, hanya mereka sendiri yang mewali-walikan untuk meyakini pribumi ini bahwa datuk-datuknya seorang wali. Tidak ada. Wong mereka bukan orang Islam, hanya berkedok agama Islam untuk membuat pondok-pondok di sekitar perjuangan wali-wali. Allah lah, pribumi lah yang sesungguhnya wali ini pun Allah. Lah niku nggih. Moko wonten bahasa ajaran niku wau. Allah hadir di diri. Lah niku nggih. Iki mursidmu sing mengenalkan Allah. On lek gak gecelan tanganku, gak iso kenal Allah. On lek gak bayar aku, gak mlebu surga, moko surga ana kaplingane mbuh sak meter pira kula mboten ngertos. Niku pembodohan. Sing kenek niki lho nggih lucu. Sing katut terdoktrin nggih lucu. Orang-orang yang bertitel berpendidikan tinggi. Hebatnya orang-orang imigran datang ke Indonesia ini sehingga membodohi masyarakat Indonesia ini. Tapi niki kula bongkar sesungguhnya. Tapi niki ceritanipun ingkang ditangletaken menjerumus kesesatan. Moko pribumi Indonesia nggih mboten kalah. Sampai mengatakan Allah ada di dalam rokok, Allah ada di dalam wit-witan. Kurang ajar malih sampai kados ngoten, Allah ada di dalam WC. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kesakit hatian pribumi untuk orang-orang imigran itu ditambah malih. Nah, ini ke atas-atas panjenengan. Niku nggih. Sampai wani kados ngoten menika. Mursid-mursid dari imigran, mursid-mursid yang mengaku dirinya pribumi Indonesia mengajarkan kesesatan itu sehingga tidak sholat, sehingga tidak untuk diarahkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, diarahkan kepada dirinya sehingga berkata begitu. Allah ada di dalam rokok, Allah ada di dalam wit-witan, Allah nok jerone WC. Yang mengatakan ini masih ada darah ulama. Niku pribumi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Doktrin pembodohan yang sering dikatakan setiap pertemuan. Lek wong tuwa sak kabehane anak nang wong tuwa nggo rokok iki tok. Lah niki doktrin pembodohan akal-akalan. Atas-atas panjenengan, jika panjenengan mempunyai masalah, datang ke orang yang begitu, termasuk datang ke saya apabila saya mengajarkan itu, selesai urusan sampean, selesai masalah sampean. Tapi nanti ada tumbal untuk sampean-sampean ini. Nah, niki atas-atas panjenengan melalui perkumpulan yang namanya jamaah-jamaah, apalagi makrifat tuwo. Karena itu makrifat tanpa syariat sesat. Meninggalkan syariat tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Melu sopo? Atas-atas dengan bahasa ini. Cukuplah kita sudah memahami bahwa kebenaran hak Allah, kebenaran Dzatullah cukup melalui Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nggih, atos-atos niki mursid yang mengatakan dari Timur Tengah kenyataannya Yahudi. Mursid dari pribumi sendiri Indonesia yang mengatakan lek wong tua nang anak sakabehane, lek anak nang wong tua nggo rokok iki tok. Lah niki kesakit hatian kepada orang-orang imigran hingga salah jalan. Moko menika kula paringi semerap dhateng panjenengan. Imani apa yang sudah disyariatkan oleh Allah melalui bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, niku nggih. Oh Mas, niku ajaran TK, ajaran PAUD nggih. Karena kita tidak iman kepada Allah, solawat itu sehingga kita tidak dipertemukan oleh yang katanya nggih kirang-kirang sing kados serem, sing kirang-kirang sing kados yok nopo, termasuk kita diperkenalkan oleh Zatullah melalui sholawat, neraka itu ada, surga itu ada, baik surga di dalam kubur, baik neraka ada yang di dalam kubur. Sholawat itulah yang kita bisa dimasukkan, diberitahu oleh Zatullah meniku atau panjenengan mursid-mursid pembohong meniku membodoh-bodohi panjenengan atau panjenengan dengan kelahiranipun panjenengan pun sampai mudah untuk diceritakan kepada orang-orang yang kados kula ngeten iki, yang tak melalui syariat, yang tak melalui Rasulullah tahu kelahiran sampean, maka sampean akan saya jadikan pekerjaan untuk saya, untuk memberi amplop kepada saya, untuk memberi rokok kepada saya. Nah, itu hati-hati panjenengan. Nggih, terbongkarnya mursid-mursid perilaku jahiliyah, baik dari yang datang ke Indonesia ini imigran niku, baik baik dari pribumi sendiri atos-atos panjenengan, termasuk yang bersembunyi pribumi di dalam agama-agama Islam ini untuk membodohi panjenengan. Ingat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Niku kunci utama. Tak ada syahadat yang di dalam diri kalau tidak diucapkan dengan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.